Woi, sadura dinyanyok. Oh, ade malah melok mlayu. Bawange wedi lho, Di. Ape malah melok wedi. Wong ae sing wedi. Ade ora usah ngono. Wis. Gaplek. Gak demit apa-apa yang ini keluyuran iki. Mosok kariban. Astagfirullahaladzim. Kaya enek jamin iki kok enek. Gendut, enak keting, Dut. Ayo Rob dhisik. Kok malah luwe apik ngene iki to, Di? Apik ngene iki ndasmu iki. Lek rumah saku lho, Di. Aku luwih ganteng lek ngene iki, Di. Ya ora apa-apa, terusno apa yang digabruk wong sak desa wae. Piye to, Di? Ya wis, ngene lho.